Nino Ngulandara ngamborong unggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemah kinowo jenis kala. Terus ya sinden-sinden sampean tenan iki demi Allah ning ngarep ana tak dongakne kabeh. Muga-muga ya si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Ayo. Winong ya dadi bocah sing salehah. Si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur anggene lancar sukses. Terus sapa Dian tak dongakne tetep putrane kabeh ya saleh kabeh, bekti marang Rama Ibu. Marang Ibu ding Rama ora apa-apa rasah. Ayo. Marang Rama Ibu. Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan sak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Ayo. Nyembah apa? Nyembah batu. Atwal kalin kok ayo. Nggih. Ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa? Klasikine ra apa to, Ken? Nggih, Pak. Ra apa to? Nggih, tapi kula sambil nyawang liriki, Pak. Lirik ra apa-apa, disawang langsung ora apa-apa kok. Ayo ora apa-apa. Kalih jumeneng. Jumeneng, aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan. Aja diundur-undur kok sak rombong aku lho. Lho Pak, trouble lho, Pak. Mundur moja maju, ayo ora nggih. Trouble jere. Ayo. Anak salah saya apa? Lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju, mboten wayangan mawon kok tak campur sari niken. Purun maju aku ya ngono ayo. Nggih. Elok tenan ayo. Perbawane lho, ketrimane nganti kaya ngono. Muga-muga ketrimane si Niken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti. Ayo. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ayo. Ayo nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya.
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Iya ya, Paku Datu nggih. Saking Tulungagung mligine Mas Sita Bagaskara. Wisnu Murti. Ha iya, Uga Mas Ndaru. Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB ya, luar biasa. Yo Nduk, Ken Salindri. Ora lho Nduk, Ken, sampean iki jane lak wis sukses wis lancar di dunia musik, ya toh. Tanggapan tanpa leren kok isih meluangkan waktu gelem deprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa? Garai pripun nggih Pak, kula no remen sangat lho Pak lek nderek wayangan niku. Apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Mboten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan batin niku kan saking wayang to Pak. Heeh. Kula pertama kali dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pak E. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari sego jangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho Pak. Oh ngoten iya. Nggih, makane untuk mewarnai mula sok-sok balik ning gamelan meneh ngono ya. Nggih, ngoten. Itulah biasa. alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur Nduk wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Kesi. Nggih, idola kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono, termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek rumah saku wayangan tanpa Bu Kesi hampa aku mbiyen iki. Ngono kuwi. Nek sakniki? Saiki biasa aku malian ngono iki. Ya ora ya padha wae wong nyibarate mbokmu iki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kae lho, Kapolri. Ngisor dhuwur lor kidul enek kabeh. Tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Nah, ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Iya, rata-rata ki lek ora semua to. Semua. Semua ora. Semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lek di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lek aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Ini bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling perasaan. Lho perasaan kan yo buke sitok, mbokmu tok. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi ora tau to. Iya kah? Primpen mergane aku iki. Oh.
Malah primpen ora iki. Ya sak bisa-bisa dadi wong imbu sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk niken. Dalem Bu. Tak critani pengalamanku ning Mekah ya. Nggih, nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani tinubatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene, Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan Nduk, baru ki mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Nggih. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon, Pak, ndang metu. Urung pengen metu si anak. Kaji Astagfirullahaladzim. Seto. umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani hatimu Bu. Ngono. Sabatene ibu ya, iya Pak, wis tak ngapura, bar iki aja mbok baleni meneh, lek menjarake sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jarake meneh, sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah, kuwi Nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari. Menyadari yen dheweke iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirang ning kene lho ya. Loh, itu kanggo pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dipiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi berandal dadi wong nakal. Ning saikine mbiyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhire tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi dongakno kan, ceritane. dongakno muga-muga ora kumat ngono. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora, ya berusahalah kan. Ayo. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pake karo pangkurmu. Iya. Coba kaya apa? Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Dar minto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh, Truk. Ayo to. Sopo ya ampun sopo to? Sulama enggak suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Nanti kaya ngono. Niki sing gender namanya Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Dar minta tenan. Nggih. Mas Daryanto sarjana seni. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Lah iya kuwi ngono. Apik tenan. Ya coba, Nduk. Timen buta yang ram bakal Mas. masih nangkling cahyane rakaeksi Nimas mesti kaning jantong Ken kanyakang saking sa salawireng nambang beksa waska cakup li.
mlebet sambung wanci dalu Mas. Ayo. Driya sumarah mring kendangane galak kaya ngono. Ayo tenan plok tenan. Pancen cedhak maratuwa. Ayo. Endi durenan. Ayo. Nduk. Menda boya yen to sita rip lan nandika mesti
Matur nuwun Cahayu niken Salindri saged istirahat rumiyin. Ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang mboten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung ning Tulungagung, ora mung ning Nganjuk, ora mung Madiun, sok-sok awake dhewe mayang ning Solo barang ning Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Nggih Bu, kecakaken tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbah nuwun karo anakku lanang kok Surabaya, masalah nang ndi mau cahe. Enten bocah niku budal, alah SMP apa piye ngono. Bidal king Surabaya numpak sepur. Piyambak tanpa kanca, babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya. Sing biyen ketemu neng ITS kae. Heeh, debar wayangan. Enek cah cilik, "Sapa iki, Lek? Kowe ngapa nang kene?" Bar ningali wayang. Lho, lah terus randang mulih wayang wis bar ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek jemput. Lho, kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jeneng seni tradisi kepaten obor. Iya, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Yenong, wah minong Nawangsih, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci dek ya bintang tamu terus. Ha iya, bintang tamu anggarane kurang no kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi yenong iso kopermu keri kabeh. Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Input salah input ya. Input masuk, salah masuk. Jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Jakarta dulu kan. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo. Jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masya Allah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan ning kono ki terus nganggo klambi apa? Klamben ora kowe? Saya pinjem baju dan pokoknya sak pengadeg itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadeg njaba jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak daster-dasternya saya pinjem Mbak Asih. Oh ya ngono. Tujune ning luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Kok mau ora mendah kaya apa kowe kewirangan jadu. Iya. Suara. Ayo. Ayo. Ya tas iso carry ayo. Iya. Kita ngemriko iki kula diguyon di babir kita. Jane isine apa to, Nang? Jawaban ora perkara isine ngono. Ayo nggih. Jeneng kangen karo temu nembang. Gandrung sik kelingan no. Masih, Pak. Oh iya gandrung coba kaya apa? Iki wae sapa? Ayo iki wae sapa, Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kene campur darat? Nggih, Pak. Disane pojok campur darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah niki gayuh kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ayo wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune aja sok sundon to ora. Ayo ngono kuwi ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak, haji lho, Pak. Aku los aku ayo. Ayo nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih ngono nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek nang omah kena anteng jan nika. Ayo. Ayo nggih apa kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nene nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wina nganyelne bangun. Kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Nek kancane ra kena digugah terus dhek lutur. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong, ayo. Nong, ayo. Ya apa? Itu dados Madangkara. Oye. Oh. Bom sesek. Ayo. Lah kan, Pak. Lho ngamakane jerone prene aja suwi, Pak. Lah aku to sing salah. Apa aku sing salah kok. Lepas semua kan. Serang langsung saut. Ayo, lambene winong. Ayo.
Mas Danang ayo dong. Ayo Mas Dwi semangate kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi Puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo. Semangate kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi Puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo.
apa Yud? Dalem Pak E. Ah elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Ha iya. Tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik. Ha iya. Aja pilih-pilih to kan. Aja mung Mbak Winong. Kalau mangsa Mbak Tutik dijak. Mbak Lia dijak. Bayangno Mbak Lia metu ka mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae. Ayo. Arep muni Mbak Mbak Tutik jangan rasa kok bayar, kok tak bayare dhewe. Aku pengen ngerti ning YouTube kaya apa polahe. Ayo. Yo kan gitu tutupan bareng ki sampean iso istirahat. Ayo, betul. Dan dikancani Mbak Triastuti coba iki warga Mayangkara Baru. Ayo, nggih. Mbak Munasira, kowe ngapa tebir? Bir. Kenapa kamu? Kok enggak nyanyi? Nembe pilek. Pilek. Angkat tangan enggak bisa ini. Ya pokoknya jangan yang tinggi-tinggi nadanya. Oh ya wis engko ngadeg-ngadeg. Ayo gampang. Ayo ngene kancane akur. Ayo karo Andi Babu dek. Ayo. Ayo. Yuk. Nyanyi. Ayo apa? Sing sang. Ayo apa? Nggih. Mbak Tik, ayo. Gampang. Ayo. Ora kuat disangakne. Ayo. Lawa gumandul iso 5. Ayo. Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, nggih, wis tak wae ngadeg enggak? Nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, lawas oke, yang penting bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, oke. Panjangkon apa Sumanding Pak? Panjang kaku supaya sumanding. Berarti bar panjangko bablas ke Sumanding ya. Ayo. Ora kesel ta wae ngono iki? Napa? Ken ora kesel terusan. Mboten nih? Oh, semangat sih ya. Semangat. Bocah. Ayo. Biasanya artis sih dihitung aku ping 5 lho, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Syukur nduk ngerti karo wong tuwa. Ayo, tuwa-tuwas ayo. Yo, panjangko luwih dhisik diaturake bersama Niken Salindri dan juga Mayangkara gabung dengan Madangkara. Disponsori oleh Tutik Triastuti. Triastuti Cahyawati. Wah, dengi Mas Angga nyindeni Pak Purbo. Wah, dhewe bagian garap. Ayo. Angger garap nguyuh. Ayo. Yo, panjangko coba kaya apa? Yuk. Ibu Kastiah ing Pati Sugeng Laras, Bu.